Alhamdulillah ini kitab Sirah Nabawiyah karangan Ibnu Ishaq. Beliau seperiode dengan Imam Malik. Kitab yang setiap bangun yai cerita tarikh niku pakai kitab ini, nama Sirah Nabawiyah. Kepinginan kula paling ageng supaya sampeyan tambah mahabbah dengan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kelihatan betapa Sayyid Abdul Muthalib niku pun gadah alamat utawa wonten kepastian nek ben di antara putune wonten sing dadi akhir nabi napa akhir kulawasan. Bismillahirrahmanirrahim. Iku hafi zamzam majra minal khulfi fiha. Utai kibab nerangno ngeduk sumur Zamzam. Wama jaro, wamalan perkara jaro kang lumaku koma menal kulfi sangat percekcokan fiha ing dalam Zamzam. Suma inna Abdul Muthalibi benama huwa naimun fil hijri it'asa. Suma inna Abdul Muthalibi mongko nuti Abdul Muthalib benama huwa antarane utawi yen to sari sapa Abdul Muthalib naimun fil hijri Ismail maksudnya. It'utiya fa umira bi hafri Zamzam. Terus beliau mimpi tentang hijir napa Ismail mimpi tentang posisi air napa Zamzam. Jadi dinunjukno nak ru'yal anbiya wahyun tapi ru'yas sholihin nggih apa juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Hampir rata-rata itu ngitungnya 46. Dari 100% itu ru'yal mukmin berapa? 46. Mohon luar biasa tingkat akurasinya benar. 46. Qala Ibnu Ishaq wa kana awal maqtudi fi Abdul Muthalib min Khafriyah kama hadatsan Yazid bin Abi Habib al-Misri an Marsad bin Abdullah al-Ismi Abdullah bin Zair annahu sami'a Ali bin Thalib yuhaddithu haditsa Zamzam khina umira Abdul Muthalib bi Khafriyah. Qala Abdul Muthalib ini saat temen selana imun fil hijri atani akin faqala ikhfir tayyibah. Matane ikhfir mawon rata-rata teng kamus niku khafaro yaghfiru min ba'di doroba jadi itu. Ibu kata ikhfar ora konangan, foto goblok. Tapi nek cara kamus niku ikhfir taibah. Qala faqultu wa ma taibah qultu ma dhahatani. Iki kunane kuno malaikat nek ditakoki ra seneng. Ikhfir taibah dari Abdul Muthalib taibah niku nopo? Cuma dhahatani. Jadi malaikat ora seneng ditakoki. Falamma kana al-ghaitu raja'tu lamati fanintu fihi faja'ani faqala ikhfir barra. Wong to ibarat dijawab imun ikhfir barah. Qol fakultu wa ma barah qol sumadhaban. Malaikat itu ya mutungan. Nanti kena mutung berarti koyo malaikat. Tanpa ora jawab malah digenti ya. Pertama ikhfir taibah. Wa ma taibah daban. Ikhfir barah wa ma barah daban. Falamma kana al-ghaduru jati lamat di fanin tu bacaan faqal ikhfir al-madlunah malah digenti menah kan. Qul kuntu wa mal madlunah qal sumadhaban. Ribet kan? Kalau makan al-ghaduru jati lamati fanin difajani faqala ikhfir Zamzam. Qultu wa ma Zamzam. Takok Zamzam itu nopo? Qala tunzafu abadan wala tuzamu. Jadi ora bakal sat selawase wala tuzamu. Ora iso diwodo, maksudnya ora mungkin terus Zamzam dadi bau atau dadi asin sing akhirnya masmumah napa? Jadi walhasil di antara sifat hadis Zamzam wala tuzamu. Jadi tidak ada orang komentar kalau Zamzam itu masmumah. Ya, ciri hadis Zamzam napa la tunzafu abadan wala tuzamu. Tafsir hadis al-azam ya bainal farqi wa dam inta nafratil ghurab al-asal min qaryatin nabi. Qala Ibnu Ishaq falamma bayyana lahu sya'naha. Bayanan rahmat sapa Allah nak kepengin dibas falamma bayyana lahu napa sya'nuha wa dalla ala mawdiha wa arafa'na qad sadaqa bini wali. Iki mulai proses napa ngeduk. Kita mengkoisikan sapa Abdul Muthalib bin Walihi kelawan tongkate Abdul Muthalib. Wa ma'ahu Ibnu Al-Harits bin Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib badhe ngeduk Zamzam yang posisinya dekat apa? Baitullah dibarengi putrane namanya Haris bin Abdullah. Laisa lahu yauma idzin waladun ghairuhu. Zaman itu putrane Nabi Haris, barengan Sayyid Abdullah. Fa hafara fiha falamma badal Abdul Muthalib at-tayyib. Falamma badal mungsumase perkara oleh Abdul Muthalib apa at-tayyu apa bekate sumur. Pokoke toyu niku kubangan sing menunjukkan kalau itu apa? Sumur. Kabar mongko maca takbir sapa Abdul Muthalib. Farafan mengerti sapa Quraisy nang Quraisy ana usapen Abdul Muthalib kok adroka teman-teman metuli sapa Abdul hajat atau hajat Abdul Muthalib. Jadi ini cerita gitu. Sekunane kuno
Sederenge Kanjeng Nabi ya ana wong maca takbir. Iku nunjukno nek ana fatrah iku ya ana sisa-sisa milati napa Ibrahim. Buktine ketika kafil hajate napa kebar. Tapi ya rada keliru. Ya takbir ya jalan kelirune ya jalan jenenge ora ditunggu. Faqamu ilaihi. Faqalu ya Abdul Muthalib innaha bi'u abina Ismail. Iki kunane kuno nak proses dibaro nak kasil digugat. Jadi kaya hasud itu ya ada sanate, no? Jadi nak proses Abdul Muthalib dibaro dhewean. Barang wis kasil kabeh wong Quraisy, ya Abdul Muthalib innaha bi'u abina Ismail wa inna lana fiha haqqan fa asyrikna ma'aka fiha. Jadi wong hasud itu ana sanate, no? Mulane terusno ya hasud. Kowe ra hasud usok biasa wae. Biasa keliru dan aku keliru isin. Kowe ra keliru hasud ya keliru liyane. Goblok ku yo keliru wong campur. Yo ana wong goblok Gus lu cuma ora ada penyakit hasud. Lah hasud itu soal goblok itu sapa wae. Biasa wae ora tau. Biasa wae. Kalau ada sobat nontonnya mana bisa ini? Gak iso, sing motono aku ya wae kutok. Jadi wong lu egois. Mana? Inna hadzal amra khusus tu bihi dunah. Wong sing dipenya aku, ben pengeran ya aku berarti wae kutok. Wa utituhu min bayi niku. Moto-moto ae sing gak kok khusus itu teman-teman den khusus ingsun bihi hadzal ma dunakum wa utitu lan jika ingsun hu ing zam-zam min bayi niku. Faqalu lahu fa ansifna fa inna ghairu tarikika hatta nuqasimaka fiha. Saiki kita harus sadar, bodoh sadari piye-piye iki ra wae mutok, wae wong akeh. Harus cari keputusan, cari orang yang bisa bikin apa? Keputusan. Qal fas'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Fas'alu moko gawe sira kabeh baini wa bainakum man wong syi'tum ngomong sira kabeh uhakim. Mongko golek keputusan kita kang sira kabeh ilaihi maring man. Jadi mulai dulu orang ya cari. Sudahlah kita cari juru putus, siapa yang bisa memutuskan sengketa ini, apa? Fas'alu baini wa bainakum man syi'tum uhakimkum ilaihi. Qalu tahinatu bani Sa'ad. Iki kuno temane wae yo ono benere kabar yo ono salah. Wong Abdul Muthalib bae kanjeng Nabi golek keputusan ngongkon kajian itu bani Sa'd niku. Dia mau separuh bener, separuh salah. Itu zaman qala na'am dari pintu yo gak masalah. Qal wa kana bi asrafis syam. Qari Abdul Muthalib wa ma'runa farun dari pokoke sangka Mekah golek dukun nganti putih. Jadi konane kuno dukun niku lari ku nak ado, nak tonggo ora percaya. Ya kira ado mana kan macet kok. Apa ana mai pinggir kali terus wong ora tau apa aduh. Oh ado golek wangel, numpak perahu elek, paham ya. Dukun kok tonggo. Ya. Ndale mau balik hari kudu ado. Nah wong alim para kelas dipercaya. Balik gak iso. Kudu ada. Nah wong alim tonggo lagi percaya. Para tiba Abdul Muthalib wa ma'una farun bani abihi min bani aksi mana. Para tiba mengkuli kafilatin mengkoresin nafarun. Qal wal ardi illa kama fawisi. Qal sebaca pasiku bumi iku mafawis iku mahal. Jadi tengkamus tak warai bener untuk ngalim. Ngalim banget rontok. Wong Arab iku kadang bahasa iku nganggo bismillahirrahmanirrahim. Jadi balawe wong Arab itu aneh. Termasuk jamak iku at-tadodi walian, no? Walian. Kok anggere wong eling abang, misale eling walian, eling swarga, eling neraka, eling apik, mulai termasuk jamak iku muqabbalah. Wong Arab ku nak darani apa sokro sing mematikan iku mafawis. Tapi ku walian, no? Mestine mahalik, no? Mahalik. Wong Arab ku gak siap sampai kenyataan nah itu mahalik, sesuatu yang bisa menghilangkan nyawa. Terus nak darani mafawis. Wong Arab itu lucu, jadi kadang bahasa Arab itu boleh walian, no? Mana kanjeng Nabi kadang boten seneng, kadang-kadang tapi kadang dia seneng, kadang boten. Anakmu jadi anak nafek. Kenapa apa Nabi kok pas golek ora ono lana fi'at. Tapi kadang ya oleh. Jeneng apik yo ribet kan? Oh, ribet. Ya ribet tapi ya kadang ngono kadang yo ora mesti. Qal faqaraju hatta idza kana ibadati sama fa'is benang fitas wasam fan yama wa Muthalib. Banyu entek padahal ning apa? Ning Sokro ning Sahara ning ngene apa padang pasir. Fadzoni hatta ekonu bil halakah. Kabeh yakin apa fadzon ku mengkelak sapa kabeh hatta ekonu bil halakah sampai yakin nak mati.
Terus fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Terus Quraisy itu kan mulai Bani Kinanah. Tuh ana apa? Bani Kinanah. Lah Abdul Muthalib itu kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Abdul Muthalib mau bareng-bareng dengan Bani apa? Hashim. Sing kelompok Bani Abdi Manaf. Walhasil ini menjadi klan-klan yang kecil. Sangka Quraisy dibagi-bagi Abdi Manaf dan lain-lain. Nah, kelompok Abdi Manaf itu dipimpin Abdul Muthalib. Kentekan Bani. Fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy. Barang banyu nentek jaluk dulur-dulur ya kalau saya misanan minduan. Fa'abau alaihim. Moh. Di masjid itu ya Allah tanah itu. Nggak cocok kok jaluk. Oh, lagi tukaran kok. Jaluk. Kok ada orang gitu ya bos. Nggak tukaran kok. Fastas kauman ma'hum min qabaili Quraisy fa'abau. Wa qalu inna bima fazatin wa nahnu nakhsha ala anfusina mithlu ma asabakum. Lah nek bocah kowe aku melok ngelak kita nak mati bareng. Moh, sing mati kowe aku ora usah. Alamaro Abdul Muthalib masana al-qaum wa ma takhawwafu ala nafsi wa asati. Qal ma da tarona. Qal maro yuna ila tabu'un li rabbi. Famurna bi masjid. Qal fa inni ara ayakhira kullu rajulin minkum kufratahu li nafsihi bima bikum al-ana min al-quwa. Jadi Abdi Manaf, sak turun-turunan Manaf kon gawe keduan. Wis dikuduan nggo pemakaman masing. Fakul lama ma tarojulun dafa'ahu ashabu fi khubrati cuma waruhu waronu napa mendem ya waro warin bawa waruhu ya oleh tapi normalnya waruhu mergo nganggo alif napa maksura hatta yakuna akhirukum rajulan wahidan fa'atu rajulin wahid aisaru min do'ati rabbin jami'an qalu ni mama amartati yo pendapat ku akeh apa makul wahidin minhum fakafara qad atuma ku ati yang tazirunal muta'assan. Jadi mati oleh persiapan. Kon gawe kuburan, terus tengok-tengok ning jogangan itu ngenteni apa? Mati. Jadi ngenteni mati yo. Dibanya utang apa untuk mati terus. Saiki kon kan ngono, nek mati kan gak ditagih. Jadi nek ora diutang mati. Sumaina Abdul Muthalib qala li ashabi, tapi sesuai pikiran Abdul Muthalib berubah. Jadi ijtihad oleh rubah, tapi padahal beliau sendiri yang utus seperti itu. Beliau yang memerintahkan itu kemudian akhirnya dirubah. Cuma in Abdul Muthalib qala li ashabi wa wallahi inna ilqa'ana bi aidina hakadha lil mauti la nadribu fil ardi wa la nabtaghi anfusina la ajsin. Urip ngenteni mati itu enggak keren. Fa sawwahu ayyarzuqana ma an tibadil bilad. Wes saiki aja ngenteni mati. Wes ayo do mlayu. Meneruskan perjalanan irtahilu saya udah berjalan fartahal. Hatta ila farihu wa man ma'ahu min qabaili Quraisy yang dulunya itu ma'ruf fa'ilun taqaddama Abdul Muthalib ila rahilati. Jadi maju numpak kendaraane falam manfa'ati infajarat min tahti khufiha ainu ma'in asbid. Terus Abdul Muthalib yang keramat ketika beliau memutuskan pergi apa ning bekas napa kakine kudane niku napa infajarat ainu ma'in apa asbid. Terus niku ngetokno nak nuri kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten teng Abdul Muthalib. Jadi keramat yang ada di ceritanya Hajar sekarang ada di Abdul Muthalib. Jadi infajarat min tahti khufiha ainu ma'in apa asbi. Hakab baru Abdul Muthalib, maka baru ashabu. Sumana zala wasari ashabu wastaqau hatta malau asyata. Ada itu begitu kabeh. Sumada al-qabaila min Quraisy. Terus masjid-masjid mau diundang kabeh. Faqala halumma ilal ma faqad saqona wa wis kan dicek masjid lan saiki gak apa-apa juga banyu iki. Wong aku kuwae. Dadi iki bolo omah perkara aku kuwae seres. Ini kan mangkel, mau kan jaluk ora oleh. Barang dekne keramat, halumma ilal ma faqad fasrabu wastaqo. Faja'u fasaritu wastaqo. Cuma qalu qad wa qadolana alil Abdul Muthalib. Wis demi pangeran sing keramat ku kowe, aku anut kowe. Terus nyetono keramat. Lane anak lono masyarakat wong kudu ana keramat. Ya dadi dise Abdul Muthalib dinut bani napa Kinanah mergo napa keramat. Qad wa qadala ta'alina ya Abdul. Iki Allah dia keputusan sing diparingi keramat iku kowe. Wa wallahi la nukhasimuka fi zamzam abadan. Oh, jadi wis kalah ya. Jadi keramat itu penting, you know. Innal ladzi saqaka hadzal ma'a bi hadzal falat lahu alladzi saqaka zamzam. Sing maringi jenengan keramat bisa mengeluarkan air saka padang napa pasir. Iku lahu alladzi saqaka zamzam farji ila siqayatika rasidan. Wis mon zamzam pak jenengan. Faraja awaruja umahu wa lam yasilu ilal kaina wa khalu bainahu wa baina. Jadi intine iku
Kunane kuna Abdul Muthalib iku keramat. Surah Masih ini berarti kalau oleh kangen Mbah Mun nak cerita Abdul Muthalib, lu mesti dalil wajib tabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam jamin yali waman afar. Terus Alfiyah sange senenge keluargane Kanjeng Nabi nak nyontok namun ada mantub napa wa man hafara bi razam zaman napa wa man hafara bi razam zaman. Terus nak damel munada mantub niku nganti lafaz yang terkenal. Abdul Muthalib itu identik dengan orang yang mengambil atau yang menggali ulang zam-zam. Lan wa yuntabul mausulu bil ladis tahar kabi rizam zamin yali wa man hafar. Qala Ibnu Ishaq fadal ladzi balaghani min hadits Ali bin Abdullah. Jadi zam-zam tak jane wiru mensorif tapi niku nazuman. Pokok sami itu man hadits sampeyan kalau anda kira lau fina amaro atau fina umiro fil hadis zam-zam. Sumat bil ma'ir riwa ghairal qadar yaqti haji jallahi fi kulli niyah. Sumat mengkono li jalu sira fil ma'i lan banyu arriwa kang nyegerna ghairil qadar kang ora napa ora rusak ora butek. Yaqti kang iso nyirami apa iki lama haji dawa ing wong sing hajine Allah fi kulli mayar ing dalem saben-saben napa niku kebutuhan nomor. Niku nomor pinten? Nomor ini pinten? Satu nih. Napa? 114 ya. Benar? Oh, 111. Enggak. 11 ya. Haji kawahi ing pira-pira wong sing haji ning kedua fikul 5 yaren ing dalam sakabehane ibadah. Wal murad bil mayar manasikul haji wa mawadi utoah. Laisa ora ana iku khofu laisa sa'an khofu min khofuun ma'amar selagine betuwa irami. Mun fahor Abdul Muthalib hatta tila lahu dzalik ila Quraisyin faqala ta'lamu supaya ngerti sira kabeh anikot umur tuan afira lakum zamzam faqalu fahal buyina laka. Maksudnya cerita niki ketok nak awalun nubuwah iku arya as-sadiqah kawitane nabi itu mesti dikawiti napa mimpi termasuk mimpinya Abdul Muthalib. Mungkin sampai ngerti, tahu sini khatam nanti mungkin ngerti. Faqalu hal buyina laka aina hiya. Ketika jenengan badhe mengambil zam-zam, apa di mimpi itu dijelaskan aina hiya? Qala la. Abdul Muthalib gak, mau pokoknya kon ngambil zam-zam tapi ra dijelaskan di titik mana. Qalu farji ila madzaika alladhi ra'aita fihi ma ra'aita. Yo turun neh. Ya lucu kan. Yo turun neh, manggone bodho. Fa iyyaku haqqan min Allah yubayyin laka. Nek jeneng mimpiku bener kok pangeran nerang. Wa iyyakum nasetan fala ya'uda ilaika. Lan mimpi tak terulang-ulang iku yo tidak kowe ora kira kowe faktore masalah dadi Anda ya ora iso diukuran. Nah ukurane adane fa iyyaku haqqan min Allah mesti yubayyin laka wa iyyakum nasetan fala ya'uda ilaika. Faraja Abdul Muthalib ila madhi fanami fa'utiya faqilat ikhfir zamzam. Innaka in khafarta lam tandam wa ya turasun min abika la'zam. Jadi turas itu bahasa kuno, ya. Turas saya sering loh, untuk turas. Kalau kitab-kitab Basim begini apa? Turas waya turasun min abikal azam. Jadi zam-zam itu warisan leluhurmu. Latun zafu abadan wala tudamu. Taskil haji jal azam di surah Amin Jafil. Koyok nu'am sing Jafil. Jadi guna maknanya nu'am gunto Jafil sing liar. Lam yuksam. Jadi maksudnya zam-zam ini sementara ini liar. Berkorang harus ngurusi. Yang duru fi nazirun limuna'am takunu miratan wa abdan muhkam laisat kabak di maqat ta'lam wa iya bainal farsi wasdam ya masyhur bainal farsi wasdam pokoknya walhasil niku rungokno tenan ya kowe nak putus asa ning zaman akhir iki zaman akhir misale mbok arani zaman tauhid zaman maksiat terus kowe putus asa gak nglakoni keapian iku goblok. Mergo punane kuno iku kaapian dikelola Allah mimpi fardin wa damin ladanan khalisan saihol. Jadi kaapian mulai kunane kuno dikelola benal khobisen napa benal khobisen. Ana khobise napa farsin iku teletong khobise dam natsun farsin ya napa natsun. Tapi Allah iso ngelola ladanan khalisan. Kaya ning Indonesia iki wong patokan cekak ya akeh, wong Jawa ya akeh, maksiat ya akeh, tapi wali ya akeh. Justru iku ngetokno pintere pangeran. Gawe wali kok ning daerah maksiat. Jadi kok sampe putus asa, geblek nang putus asa. Kunane kuno iku barang apik dikelola mimpi farsin wadane. Bae jam-jam jenenge bumi iku lho, wong buat sampah ning bumi, wong ngising ning bumi. Tapi mata air iku wa ya bilal farsi
Wadda melane wa inna lakum fil an'ami la ibrah mustikum mimma fi butunihi min baini fadli wa damil lakanan khalisan sa'iqal lisan. Seneng Quran nggih wonten, ana sing ngadul Quran, ana sing tangi wedi ngapal Quran, wedi nak lali dosa terus rapal blas. Lha ora apal kok dialas. Jare wedi dosa. Lha ora dosa iki dosa liyane. Aku ana wong sok suci ngono kok aneh. Lah nek ora dosa lali Quran terus lali dosa liyane tok. Dosa liyane wis kadung akeh. Goyone wedi opo? Wong aku iki iki wis diwarai ngono. Amatir yo ono. Lah yo amatir. Lalu tak benar-benar hafal Quran, tapi mau dihafal selalu dosa. Terus saya nak raiku radhi dosa liana. Kadung akeh menisan namanya. Lumayan dosa tahu hafal Quran. Pasti ngapal lo dianggap senang Quran terus ridane Allah malah keren. Wah aneh. Aku goblok jadi syariat no. Aneh. Jelas itu Allah itu ngelola ngangkat wali minteni fardhu wadah eleng-eleng. Jadi biasa. Sekolah Indonesia hadal kalam waladi kalam hadis Ali ridwan min kalim qaul la tarjufatan uzama qauli inta qaryatun intana sajaun walisa sitra. Sekolah Indonesia fazamu anna khina kilal qaul wa ilahiya ilalahu inta qaryatin namli. Akhirnya Abdul Muthalib takok, posisinya di mana? Neng kampunge semut. Haitsu yang kurul huruf khodan. Sesuk iku ana gagak sing matuk-matuk ning kono. Wa a'lam ayakana dari kakane. Tapi intine ngeten, rungokno tenan. Wong nak marep pangeran tenan, iku alam itu menopang. Jadi takok iku pangeran ketara, nek iku kersane pangeran. Lah nek saiki kan gak berdasar peta harta karun apa? Peta apa harta karun. Nah riyen boten, betapa dekatnya wong ning pangeran. Jadi makhluk sing ora duwe akal iki dikondisikno pangeran. Tengku di Gusti. Ya pokoke ana karyatin namli niku ono daerah semut. Lah ukurane sepundi? Besok iku ono burung gagak sing mematuk-matuk ning kono. Saiki ngondisikno burung gagak nek gak pangeran gak iso. Mak burung gak marane itu kan mati. Iku ora perintah pangeran iku. Iku maksudnya dari gagak maksudnya itu ketara nek alam iku mesti tunduk mek kersane apa? Pangeran. Lan kadang-kadang kula luwih seneng kenal kewan. Kula luwih orisinal. Malah ada wong nek wali ya para pangeran. Mbok jalur alim, jalur fikir wae wali lah, wae wali. Iku wadhab wal ghazala yasadani laka berisalah. Jadi nabi iku top tenan, iku nek wis diakoni kewan. Mergo mesti iku kersane pangeran. Abdul Muthalib ketara wali nek mergo alamate nganggo kewan kabeh indah peryatin nanti. Piye kaisi yang kudu huruf kodan. Wis ora ono. Bareng delo ono gagak tenan sesuai iki nunjukno nak ngipi ku yo hak, ngipi yang waras ngipi yo hak. Terus alam itu mesti ngerespon tidak lambai para wali. Lalu ini biasa wali, dolanan mbek masan, dolanan mbek ulo ini biasa. Wali-wali dia tuh dolanan mbek kewan. Wali saiki kadang dolanan sedikit. Terus Fadhota Abdul Muthalib wa ma'ahu Ibnu Al-Haris wa laysa lahu yawma idzin waladun ghairuhu. Fawajada qaryatan namli wa wajadal ghurab yang kuru indaha bainal wasana. Jadi intine itu. Jadi petokna alam itu menopang kersane para napa wali. Jadi origen wali-wali itu cukup dibantu kewan. Kalau Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi sampai ning dindi dikawamndo. Wae alam itu pasti ngerespon para nabi, para wali. Ini juga wali-wali. Ribet ngadepi wali, ribet. Kalau didukung hewan macam-macam wah repot. Dia ini ora gelem mateni wong, tapi kewan sing loyal ini sama mateni ini ora kena kitab wong kewan. Waline seneng, mangkele kesampean. Repot ya sepi wali repot. Man adani walian fakot adzan tuhu bil harbi. Nglawan waliku dari pangeran padha karo nglawan aku. Nglawan pangeran si alam melok napa nglawan. Nek kuman wali-wali. Ribet wali. Bahwa jadal ghurab yang kuru intaha bainal wasanan isab wa naizal. Yo no iki ancerita ya. Yo no futuwah sing dadekno ketara ana nubuwah. Itu orang-orang Quraisy sing ngerti alamat iki bener ngene-ngene. Tapi iki ana sayyidiyah. Mulane ana isab ben apa? Naila. Naila itu nama berhala. Allazaini kana Quraisy tanharu indahuma dzabaiha. Jadi isab ben Naila nama dua berhala sing wong Quraisy nak gawe sesajen nyembelih ning kono. Faja'a bil miqwal.
Terus Nabi sinten Abdul Muthalib betul apa? Kapak wa qamal yaquru haitsu umira. Jadi dia ini bawa kapak. Faqamat ilaihi Quraisyun hina ra'au jaddahu. Padahal baik. Faqal wa ila nasruku ka takfiru baina wasanaina. Hadaini ladaini nanharu indahuma. Lho kok ngrusak berloro ngawur. Mereka sajane abote perkara ana napa? Dua berloro sing dihormati. Kok keduk piye kok pangeran rubah piye to. Ya lu bisa lucu. Faqala Abdul Muthalib bin Khalid, "Zut andi." Dia ngomong sing larang aku iku hadang. Hatta akhir. Fawawa ila ambiyan lima umir tubi. Salam jadi itu ketok Abdul Muthalib itu yakin tenan nak ngiki iku minang wah sampai direwangi koyo ngono. Berhala sing ijek dihormati wae dia. Dituduh. Napa nekat kan perkara harta karun itu boten perkara Zamzam. Falamma arafu annahu ghairu naziin. Khallu bainahu wa bainal hafri wa kafu an. Falam yaghfir illa yasiran hatta badalahu tayyu tekungan apa sumur fakabbar. Niki ketok ana fatroe terus bener wa arafu annahu qad sadaqa. Wis bener iki. Falamma tamadatil khafru wa jadafiya ghazalaini min dhahab. Ghazalaini min dhahab ini semacam apa? Ini kalau ya apa? Kok golekan ya apa? Ya bentuknya kita no, corong Jawa gimana? Golekan kan bentuk-bentuk emas dulu kan berbentuk apa? Golekan. Apa itu? Apa? Ya anak kita golekan ada di Jawa mah. Jadi emas itu berbentuk sidang tapi ya ora utus saku gede sak sidang buat miniatur sidang. Ngono nak darani ku golekan ya. Ya pokoknya ngono. Wa huma al-Ghazalani alladzani juga anak dafanat jurum fiha khina kharajat min Makkah. Bahwa jadwa asyafan pira-pira pedang kal piyakan yang bangsa mahal. Kal iya itu pedang paling populer di era itu, impor dari India. Wa adroan pira-pira tameng. Jadi intinya itu ketika Zamzam dikeduk itu ono arca sing materinya itu dari emas. Bentuknya sidang cilik. Paham ya? Terus ada beberapa pedang yang mewah yang imporan dari India dan ada beberapa tameng. Adroan itu diresen tameng perang. Mewah. Faqala lahu Quraisy, ya Abdul Muthalib, lana ma'aka fiha sirkun wa haqqun. Foto-foto ngene iki turunan apa? Quraisy. Ora lah. Gak iso untuk aku. Jadi kunane kuno nek kowe metuk ning rasan wis iso. Wae RT apa sing metuk. Ya iku mesti hilal. Napa sampe coba? Lana ma'aka fiha sirkun wa haqqun. Qala la walakin halumma ila amrin nasuhu baini wa bainakum. Yo ngene ae. Ayo gawe sesuatu yang kita pasti sepakat. Nadribu alaihi bil alaiha bil qadah. Lagi wa antas taqsimu bil ajlan. Jadi kocokan, anu kocokan. Tidak sedono kocokan Arab ini kula nanti delok teng kamus iku. Didakok iku Gus iku wadah terus ning kene iku sodo kok Cina iku kok sumpet yo. Nah sumpet itu ditulis Saleh Afif, Mansur, Saleh Munif ditulis iki. Terus kocok-kocok ngene kok sing jeblok. Nah, Abdul Muthalib itu mulai dhisik wong saleh. Dekne itu kocokan diwisi. Tapi Ka'bah kei loro. Ka'bah diwisi, Ka'bah kei loro. Aku yo kei loro. Terus sing loro kanggo kowe. Tapi kok dikocok. Lah kocoke ning ngarepe bro, ngene yo ana sisi bener yo ana sisi salah. Sisi bener iku karena alam ku gak iso bodoni. Mulane manusa iku kudu diputusno gak rasional, iku sebenarnya ngono. Kalau debat kan Abdul Muthalib sing nemu, berarti yang paling berhak. Tapi di wilayah publik, berarti semuanya berhak. Nah, ngono aku kocokan ae, kocokan kan enggak ada yang memutuskan. Terbuka ora koyo gaduh. Nah, gaduh kan tertutup, ngerti ahli kan iso. Terbuka, jadi kocokane teng arep terbuka. Kalene terbuka terus napa mau? Nama-nama. Dia mau tahu sing kok Cina lidi ora sing kok Cina sumpet lho. Nah, itu terbuka jadi sekelekno. Kan berarti yang memutuskan alam. Jadi kadang wong seneng diputus alam. Mulane kunane kuno ana ta'ir. Ta'ir ta ta'ir. Jadi misalnya ape lunga lagi tok lawang kok duluk ceblok. Wah ora oleh lunga. Jadi wong kuno itu daripada nasihatnya manusia kan banyak kepentingan. Kowe ngomong dia seneng bertamu aku, jadi ngomati tamu itu adab, iya ngomong-ngomong dhewe itu. Tapi wong alim rasa buat jadi ngomati tamu ibadahnya kalau mbak dalam itu dosa. Ngono kok ora mikir. Mana aku ya separuh. Aku seneng kok kudinan sampai tamu ora pati wedhus dari aku mbak ibadah. Ya umat tamu ibadahnya yang ada dalam ku itu.
dosa. Pemana nak sing nyalo kuwe manfaate ra jelas. Ngaji ku sing khatam, dadi pertama iku ibadah, nyalo wong iku dosa. Ngaji ora khatam. Kecuali wae mulut kan kompromi apa? Kompromi kan. Nah, nak pas ngaji ini bener. Jadi kan jelas apa? Tahun lebih dulu dengan tuan dia itu bulan pisan, wah, muratawan, bulan. Ini korban, wah. Jadi uang gua jodoh ngaji itu kan kata, memang pertama gua di uang itu sejarah, yang lo dalam itu, so, jadi mana ulama Arabi, tak koi, nabi sunat gini uang paman orang sunat, rom nak Arabi sunat, nak nyanyong itu susah kira rom. Nah, cara bapak ini paling fatwa paling eling-eling. Istiqomah jadi imam itu ya apik. Tapi ngalang-alangi wong liya jadi imam itu dosa. Lha coba, wong tua-tua yang istiqomah jadi imam itu membutuh berapa generasi? Gara-gara terlalu jadi sing nom-nom jadi imam putus asa. Sampai akhirnya selain arah mati ganti. Jadi wong kudu mikir, kok ndelok istiqomah itu apa? Itu delok-delok. Itu istiqomah apa maksudnya wong liya. Mertamu pada anak kiai itu gue hiburan, gue orang mikir. Karena kalau itu biasa mana anak kamu? Terus ngamuk, tanda lembut ini mah. Mereka wedi dosa, kalau kan waras tapi wedi dosa. Pemenang nak sembuh ganggu wong ngapal Al-Qur'an, tambah dosa. Wong ngapal Al-Qur'an ganggu wong ngapal Al-Qur'an. Wes iki dulu akalasan ku. Ora ada terangno ora paham. Ngono kok nerangno sore apa? Dong yo. Ya clear yo. Wah, awas aja. Oh, ya wis aku kenapa pun suara ambek tamu. Wes saiki tak terangno. Nek bali lo ya berarti rasio. Temen-temen. Jadi wong itu kadang itu milih ranti akal itu penting. Jadi karena diputusno barang ranti akal itu dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak yang medokno. Tapi wilayah publik orang Quraisy merasa akhirnya diputusno mbek alam. Wis dikocok wae. Ya kan lucu kan? Sangka argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya, kula wis seneng mbek tamu, tapi tamune mikir. Nak simbok ganggu biasa apa ora wong ngapal Quran. Ayo, terus ada biro. Nah, kecuali momen-momen kok mulo ini kan membrai terus. Ya lagi seneng rame-rame kan kan seneng. Ben wong dalil itu separuh. Khatam napa? Mulane nek tamu ono kata-kata inna dzalikum kana ibn nabiyya fa yatahimu. Jadi agak suatu kali sini Nabi sering suara. Jadi Nabi terganggu. Tapi misalnya rasuan tes yo keliru, wong seneng kiai kok rasuan. Seringnya soal yo buli lagi. Ora ada mau buli lagi. Ora tidak ngaji ya. Nah, walakin naluma ila amrin nasifu baini wa bainakum nadrifu aliyatil qota. Itu ujian ya, napa? Ujian mau nganggo napa? Ligi terbuka. Qalu wa kaifa tasna? Qalu as'alul ka'bati qota. Ini nunjukno nak babe Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, napa? Mahal sekali. Tapi Nabi dari Abdul Muthalib aj'alu lil Ka'bah qasah. Jadi untuk jatah loro Ka'bah. Jadi sing apa? Ligi mau tulisannya Ka'bah itu loro. Wali qasah. Walakum qasah. Faman kharajalahu qadafahu ala sa'in kana lahu. Jadi dikocok. Jadi jika mau gojala ini mintahabin ono asap dikocokan. Mbok ngerti ceblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah. Lah sing ceblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh gojala ini min dahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul ka'bati qasah. Jadi orientasi beliau itu kepengen Ka'bah duwe aset. Ngene wong nak saleh mesti kepengen masjid duwe aset, pondok duwe aset. Kok koyo Abdul Muthalib kepengin apa aj'alul ka'bah qasah. Faman kharaja lahu qadafahu ala shay'in kana lahu. Wa man tasallafa qadahu fala ta'a. Qalu antum oke. Itu kita terima. Wong kocok anak, tepak-tepak anak apa? Faja'ala qadafaini asfaraini lil ka'bah. Wa qadafaini aswadaini li Abdul Muthalib. Wa qadafaini abyadaini li Quraisy mu digo tanda tok. Lah cara saiki yo ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron lil ka'bah, aswadain li Abdul Muthalib. Abyadan summa atau al-qadha fa al-qadha la dijubukan. Terus sing
Sing ngocok ya Abdul Muthalib wong liya ben fair apa? Jadi bisa ya ana mok tukang ngocok apa undian. Ya wong kuno iku ya gak duwe tak ngene. Wong enak nerangno santri sing tau tombok. Jadi enak nerangno fase-fase ku gampang. Lah iki cara santri nek soleh sih. Napa Gus niku, Pak? Berhubung dia tahu fase ya alhamdulillah. Tahu terus kabeh. Atau paham no? Yudrofe indah hubal. Ya tapi ben sakral itu diseteni napa? Hubal. Wa hubal sonamun fi jawfil Ka'bah wa a'lamu asnamihim. Jadi berhala liya-liyane nang jabane Ka'bah, tapi berhala ketua ning jero Ka'bah. Jadi ketua kok ning jowo kan masuk angin. Jadi hubal berhala sing ning jero iku berhala paling keren no? Berhala paling apa? Wa hubal sonamun fi jawfil Ka'bah wa a'lamu asnamihim. Terus wawal ladzi ya'ni Abu Sufyan bin Harb yauma uqtir sinakola uqlu hubal. Uqlu zuhura sira hubal wa hubal. Azir dina. Ya, jadi orang semua cok ahli zuhura sira hubal wa hubal. Tapi banyak dia maca uqlu. Tapi nak mriki ketoke partai ini ahli hubal azir ya hubal dinaka. Bener sih. Tapi sing terkenal uqlu napa? Sampai ora kabeh ora tau mikir. Tapi nak kita pikir nilai ahli hubal, azhir, ya hubal binaka. Tapi kena pulau jambak tentang partai nama. Uqlu. Waqama Abdul Muthalib ya Allah azza wa jalla. Jadi ini lucu kan? Jadi itu ketok nak agama itu nak gak ditunggoni itu ya repot. Separuh bener, separuh salah. Salahnya itu mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya Allah azza wa jalla. Sementara itu ya Allah paling menang. Tapi tidak dua apa orang ada dua. Terus fadoro basaibul kodah al kodah, fakorojal asfaroni alal kodah ini di Ka'bah. Jadi sing emas songko materi emas sing berbentuk bidang, iku dipocok metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Fakorojal aswadani alal asyab wal adro Abdul Muthalib. Kan terus iki ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Kodakan kan? Sing sitok nyentuh pedang, sing sitok menyentuh adruk. Terus watakol lapa kodaha Quraisyin. Niku madak mboten tanwinen fathatan sin apa? Kodaha Quraisyin apa watakol lapa napa? Kodaha Quraisyin. Akhire wong Quraisy rantuk gas. Nah, ini cerita ya, terus menuso itu misalnya ning perapatan itu diatur wong kangelan. Akhirnya wong gak lampu merah, lampu hijau malah nurut. Jadi wong lebih gampang nurut lebih ranti akal. Itu sunahnya itu. Ini perapatan itu diatur wong itu ora nurut. Mereka wong elah itu misalnya wis gak fair dibayar itu ya kena. Asal masih sepuluh gampang. Tapi nak mesin itu kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lebar lampu merah apa sing jogo. Mesine kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing kan mesti apa? Di jalan ora kira-kira. Enggak sing kepitu mesti dilarang kan. Jalan. Iku khianat ta pinter. Wes saudarane niku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti bersih, mesti khianat. Kok sek iso wae lagu waladun sori. Sing untuk dhuwit ku nak ngono iku. Kan ora roh kowe. Wis sembarno ae. Sing jelas tak didesain dikelola sing radi akal malah fair. Mulane menurut terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi itu sepihak. Mulane aduk dikocok. Lucu kan? Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane tapi jelas iki cerita. Jadi kunane kuno agama iku proses. Riyen kiringan terkait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.